Demet Grahadi. Minangka kutha lawas, akeh wewangunan kuno tinemu ing Surabaya. Nanging saka pamawasku ora ana bangunan tempo dulu sing endah lan karumate ngungkuli Gedung Grahadi ing Jalan Gubernur Suryo. Ora mokal yen gedhong cakrik lawasiku tansah kopen awit ya ing kono Gubernur Jawa Timur asring ngadani sak patemon kelawan tamu-tamu penting. Gedung Grahadi dibangun tahun 1795 dening residen Dirk van Hogensdorp. Sak banjure kinarya omah dinese para residen nganti turun temurun. Rumuhun Grahadi ora ngadep menyang lurung gedhe kaya saiki, nanging madep Kalimas ing burine. Bukti yen gedung kuwi madep Kalimas bisa katitik anane serambi ning lotenge. Serambi mau ngadep menyang Kalimas. Ndak bayangake biyen para residen Walanda saben esuk lungguhan ning serambi kuwi sinambi ngombe wedang kopi lan nyawang perahu-perahu kang selira-seliri ana Kalimas. Ing loteng iku uga ana kamar gedhe loro, pernah sisih kiwa lan tengen. Mbok menawa biyene minangka paturane residen karo keluargane. Dene ing lanteng ngisor ora ana kamare, kejaba ruang tamu lan ruang keluarga. Ruangan-ruangan iku saiki kanggo papan kegiatan seremoniale gubernur. Minangka wartawan layang kabar tahun 1990-an, aku entuk tugas saka pimpinan supaya ngepos ana Grahadi. Dadi meh saben dina aku soba Grahadi sebab akeh kegiatane gubernur sing digelar ana kono, ing antarane kanca wartawan seangkatanku nalika kuwi. Salah sijine Aryo Tumoro, wartawan panyebar semangat kang wis ndisi isowan marang Sang Kalik. Aku asring ngundang almarhum kanthi sebutan Mas Rio. Sinambi ngenteni acara seremonial diwiwiti, aku kulino unga-unga kamar mburi. Papane para staf bagian rumah tangga nyawisake unjukan lan suguhan kanggo para tamu undangan. Ing kene aku kenal karo Mas Darto, jeneng singlon. Mas Darto wonge apian, uger weruh aku nunut ngasu ning pantry. Dheweke mesti nyuguhi teh utawa kopi. Yen isih ana turahan nyamian uga disugahake pisan. Esok kuwi tekaku rada gasik. Grahadi isih sepi, mula aku bablas wae njujuk pantry. Ndak sawang Mas Darto lagi ngelapi cangkir lan lepek kanggo wadah unjukane gubernur. Praupane katon pucet, sajak kurang turu, mripate abang. Kok ketok kurang turu sampean? Takonku. Iya Mas, sumaure cekak. Dheweke nyedaki papanku lungguh karo ngulungake teh hangat. Aku dek bengi ora bisa turu, ujare. Gene yo Mas, ndoro residen ganggu gawe terus. Aku ora mudeng karo apa sing dikarepake. Sakwise ndak dedes, dheweke banjur crita rada dawa. Miturut Mas Darto, kaya umume bangunan-bangunan tua, Gedung Grahadi uga ana penunggune. Kojah bab lelembut sing mbareksa Grahadi sak temene wis tau dirungu dening Mas Darto wiwit dhisik, nanging dheweke ora percaya.
jalaran wis welasan tahun tugas ning bagian rumah tangga, nyatane ora tau diketoki. Kamangka dheweke uga sok nginep grahadi. Mergo omahe ning Mojokerto. Saben dina dheweke nglaju Mojokerto, Surabaya PP. Yen beneri ana jadwal acara esok, dheweke pilih ora mulih. Ngalai nginep ana kono. Ancase amrih esuke ora telat anggone nyepakake suguhan. Nang iring kulon gedung utama ana kamar-kamar cilik sing biasane dienggo ngaso para staf rumah tangga. Mas Darto turu ana kono. Bengi kuwi Mas Darto nginep ning Grahadi. Mergo sesuk-esuke arep ana acara pelantikan pejabat sing diwiwiti jam 7 esuk. Tengah wengi nalika dheweke isih remayam, durung turu tenanan. Dumadaan saka rumangsane ana bleger gedhe dhuwur marani kamare. Mas Darto ora bisa cetha nyawang rupane. Merga kahanan ning ruangan wis peteng. Lampu-lampu padha dipateni. Kowe sing njupuk karpet abang ning kamar dhuwur. Takone marang Mas Darto. Mas Darto ora bisa mangsuli. Tutuke blangkemen. Balekno, dudu hakmu njupuk barangku. Ucape sereng. Wewayangan kuwi nuli ilang plas. Mak gragap Mas Darto tangi. Dheweke lungguh denger-denger karo gagas sing mentas dialami mau. Arep turu maneh Mas Darto keweden. Mas Darto banjur menyat metu saka kamar tumuju pos jaga regol. Ngobrol-ngobrol karo petugas jaga nganti esuk. Merga esuke sibuk nandangi gawean, Mas Darto dadi lali karo apa sing dialami mau bengi. Dilalah sesuke uga ana acara gasik maneh. Menteri saka Jakarta arep ketemu gubernur jam 6 esuk. Kepeksa Mas Darto bali nginep ning Grahadi. Kaya wengi sadurunge dheweke uga ditekani wewayangan gedhe dhuwur. Wewayangan kuwi malah narik sarung sing dienggo kemulan Mas Darto. Aku ra wis kondo, balekno kok panggah ora mbok balekne, kuwi kepiye karepmu? Wuwuse antep. Mas Darto ora wani nyawang pewujutan iku mergo keweden. Turune sangsaya jingkrung, sarung ditarik munggah kanggo ngrukupi sirahe. Esuke kedadian iku diceritakake marang kanca-kanca staf rumah tangga Grahadi. Nanging racake ora ana sing percaya karo critane Mas Darto. Alah, kuwi ngimpi. Kembange wong turu. Aku ya to nginep ning Grahadi. Nyatane ora tau diganggu barang alus. Aloke sak weneh kanca. Mas Darto anyel. Dene critane ora dipercaya. Nanging dheweke ora bisa meksa supaya wong liya percaya. Mas Darto banjur takon marang kancane bagian resik-resik gedhong. Apa ana sing ganti karpet ning ruang dhuwur? Jebul pancen bener. Sawetara dina kepungkur ana perintah supaya ruangan ning lantai loro diresiki, kalebu ganti karpet lan gorden cendhela sing wis suwe ora diganti. Karpete kepeksa dibuang lan diganti anyar karena wis padha ngripis dipangan renget saking lawase. Bengine Mas Darto sengaja turu ning Grahadi maneh. Nadyan sesuke ora ana jadwal acara esuk, dheweke wis pamit bojone. Ngancik maghrib, Mas Darto nutupi lawang-lawang gedung utama lan mateni lampu-lampu ruangan. Sing dipanjer mung lampu njaba. Jam 2:00 Mas Darto ngubengi gedung.
Sakwise dirasa wis beres kabeh, dheweke lagi mapan turu. Rong jam lumah-lumah neng dipan. Mas Darto panggah ora bisa turu. Dumadaan krungu swara lawang kamar disurung. Mas Darto meneng wae. Disawang sing mlebu wewayangan gedhe dhuwur sing nemoni rong bengi pungkasan iki. Lamat-lamat katon praupane wewujudan iku. Irunge mbangir, bringose nyelaprang sak kepel. Ekspresine katon lagi nesu. Tangane malang kadak. Mas Darto ora gigrik. Dheweke malah gumregah tangi lan uga malah kadak. Kowe arep nesu nyang aku. Dudu aku sing jupuk karpetmu. Mas Darto disi ngomong. Karpetmu wis amoh, kudu diganti. Yen kowe ora trimo, aja nesu nyang aku. Nesuwa nyang sing ganti. Wewayangan kuwi meneng wae. Banjur mungkur metu. Metune ora liwat lawang sing mau diliwati. Nanging nembus tembok. Mas Darto unjal lambekan landung. Keringet adem biuk-biukan. Dewek dermimil nyebut asmane Gusti Allah. Ngono mau kedadian sing ndak alami, Mas. Kandane Mas Darto mungkasi ceritane. Sampeyan kok wani adu arep karo memedi jimatmu apa, Mas? Panggodaku. Yo diwanek-wanekake, Mas. Jarene manungsa kuwi titah sing paling dhuwur. Mosok kalah karo makhluk liyane. Aku mantuk-mantuk. Dino candake Mas Darto ngadep dhuwuran. Ritakake pengalaman kuwi. Pihak Grahadi banjur njaluk tulung kiai saka Sidoarjo kanggo ngusah lelembut iku. Aku ora menangi nalika kiai Sidoarjo iku ngresiki Grahadi. Sakwise gedonge dirukti, Mas Darto ora tahu diganggu maneh. Penasaran karo ceritane Mas Darto. Ing sawijining kalodangan aku tau munggah loteng nalika para pegawai rumah tangga pinuju resik-resik. Ono salah sijine kamar. Aku nyemurupi isen-isene isih kerumat kanthi becik. Kamar kuwi luwih amba tinimbang omahku tipe 45. Sajake kuwi kamar utama. Karpet lan gordene anyar. Meripatku natap lukisan wanita lagi lungguh. Aku ora ngerti sapa wanita sing katon anggun nganggo busana kejawen kuwi lan sapa sing lukis. Gitokku mengkorok, ndak toleh sak kiwa tengenku wis ora ana wong babar pisan. Pegawe-pegawe sing mau resik-resik wis padha mudhun tanpa ndak sadari. Aku age-age mudhun liwat unda-undaan kayu. Tekan ngisor meh tabrakan karo Mas Rio sing mentas teko. Ana apa, Mas? Kok katon gugup? Pitakone. Ora ana apa-apa. Mung kepengin weruh kahanan dhuwur wae. Wangsulanku ora bloko. Mas Riko setengah bisiki. Hati-hati lho, dhuwur kuwi wingit. Aku mung mesem.